Pak Pur. Iya Mas. Gayeng sulat wengi. Sulat wengi sulat gayeng Pak Pur. Ora ngerti ya sesuk-sesuk. Ha iya. Lah iki nek sesuk-sesuk wis esuk kaya masa sesuk-esuk wis bengi. Nek ana Artanto. Anjir. Oma tak ubeng-ubenge Pak Pur. Ayo. Ben omah le. Lagi sing gletak men siji iki Mas. Sing gletak men siji. Oh. Sing liyane dua tangi kabeh. Staminane jabe sing. Staminane jabe. Heeh, nggih. Diparingi setunggal lagu napa Mas? Monggo. Heeh. Apa Mas Ipul? Niki mau saking penari enten request kesandung Asroda. Asmara. Sandung watu. Mau padil biru. Nggih. Sandung asmara, apa kesandung batu, sandung rondo. Artanto sing. Sandung rondo Mas. Rasa seru-seru mongke bab rondo seru-seru. Rondo kira biyen. Lah saniki pripun? Saiki ya rondo. Sing kasiri wae.